Sendi iku kan dingerti. Sing go jujuk pisane aku. Kamu kan pembantu. Ubur-ubur ikan lele. Asline usahe dijajak. Cocok. Alah. Kowe dolan apa? Udah apa? Ubur-ubur ikan lele. Tegese usahe jajak. Lho. Asam telek lentung. Betul kandamu. Bintel
Cak bagus. Wei dalan satite. Aku tak munggah pendoko ning Kasunanan. Tak aku ngaji. No. Wei, delok dalan. Ning ana sampan itu kok. Itu kan apa? Maton aku sepunduk Pak Mandiri. Setan. Tadi lekno makan. Ninggalake seping kang supayane aku sowan kersane Rama Sunan. Bapak pisan aku durung mangerteni apa to wigatine Rama Sunan. Sing bak aku bakal bacet ing Kasunanan suwan ing kersane Rama Sunan.
dawuh timbalan dalem Rama Sunan. Rahayu rawuhipun. Kados pikantuk prikah saha pangestu panjenengan. Namung sungkem kula kunjuk mudya katampi. Ngaten inggih. Namasku Sumastuti. Sabda dawuh timbalan kula Rahayu sowanipun. kantuk berkah saha panjenenganipun Rama Sunan anggen kula ngajeng wonten ing kasunanan ngerak kalis ing sami. Boten katalungan namung sing kula katu. Nama Bupati Patawara. Dawuh tinimbalan kula. Rahayu sowanipun. Pikantuk pangestu panjenengan dalem langgaing kawula ninggalake mandhalika tumuju wonten ing kasunanan. Boten nempuh bebaya menapa-napa. Nggih. Kula boten katalukan sungkem prabowo. Ngaten nggih. Sedaya para putra siswa wonten ing Kasunanan Ngerang boten kula beda-bedaken setunggalan setunggalipun. Estunipun layang ingkang sampun katampi mila leres sedaya awit saking panuwunan saha kekarepaning manah kula. Ah, niki ingkang dados jumlahipun manah. Sasampunipun kula maos awala saking panjenengan dalem. Lajeng kersanipun panjenengan menika napa? Kula niat badhe babar ngelmu anyar. Babar ngelmu anyar. Leres. Nawita pun pangati wujudipun ngelmu anyar napa? Ingkang badhe kula babaraken boten sanes namung pambukaning urip panutuping pati Pambukan urip kanggo pati. ingkang saged winastan mula-mulaning urip sangkan paraning dumadi. Sedaya urip tanpa blak-blak. Sedaya putra siswa wonten ing Kasunanan Ngerang. Saupami kula kersake saged niku. Oh. Lah, Rama Sunan ngerang jebul panjenengan paring layang ibran supados kempal dhateng ing panti ngerang namung panjenengan badhe paring wujudipun ngelmu. Rene sedaya kala wau sami putra sampun kempal lajeng benjang menapa anggen panjenengan paring wujudipun ngelmu ingkang badhe panjenengan. Nak Mas Cakrajaya. Nggih. Boten gantaran kandra. Anggen kula badhe babar ngelmu ingkang badhe kula paringaken dumateng sedaya para putra siswa dari Kasunanan Ngerang. Nggih. Matur nuwun sanget dening panjenengan. Teges boten bancing demban cilatan watun tasih murid wonten ing ngrang badhe panjenengan paring. Nama Sunan Muria. Kasinggihan kula Lah kuwi kok ana penderek saka Muria apa piye? kanitik saking agemanipun kula pinten kok boten Rama Sunan. Boten menderek saking Muria. Boten. Napa penderekipun Mas Cakrajaya? Pangapunten Rama menawi wonten keparing panjenengan kula badhe
teliti kek ing mangke piyambakipun nglatih kula anggen kula badhe sowan dhateng Resepati. Monggo. Pangapunten menika sanes penderek saking Kabupaten Ujung. Menika Sanes saking kunjung kula. Gus. Gus, ya kowe. Lho, raimu kok tutup iki perkarane apa? Wah, jros kok, Mbah. Ajros. Nggih, Lho, ajros kuwi tembung apa? wedhos. Kok wedhos? Wedhos kuwi tembung apa? Wedi. Wedi, nggih, Ya, Mbak. ngono lah kok wedhos. Mengke nek kudunge kula niki kula buka ndas kula so dadi telu. Perkarane Ana wong galake mbok, Mbah. ana wong galak. Nggih. Dan jajal buka wis ning papan kene enenge ming kowe karo aku. Ora bakal ana wani karo kowe. Niku tenan nggih, Mbah. Tenan. Jawabno Lek. Lah! Nani asal ancen. nah iki tenang. Iki tenang. Wah! Wah! Kowe ora bali kowe. Iya, ora bali kowe. Rambut sopan bapak pisan. Bacare ora Iki nek kasunan ngeran buah kelapaan to piye? Ha? ora Kakang Cokro Jembok konkur sastamu. Waduh kowe. nama-nama jumate masalah. Sing sabar. Inam lama asok. Monggo kelakon dinalah. Oke, apa to? Gus, Nggih, Mbah. jenengku sapa? Oh, lodang kok, Mbah. Lodang yo. Nggih. Karepmu apa kowe teko nyang papan kene? Ajeng goleki Mbah Ngerong. Kok goleki Mbah Ngerong kuwi piye to? Sing duwe ning kene, Mbah. Tegese kuwi ngupadi utawa goleki Nggih, sekolahan. Sing gone Mbah Ngerong. ora Mbah Ngerong. Ngerang. Nggih, Mbah Ngerang. Apa kowe sing ngerti? Dereng kok, Mbah. Oh, iya iya. Ora cedas omong-omong. Yen kowe niatmu kepengin ketemu kelawan Sunan Rang. Nek wis ketemu arep apa, Le? Kula ajeng sekolah, Mbah. Kowe ape sekolah? Kula kepengin dadi wong apik, mergo kula niku maune wong elek. Kowe kepengin dadi wong apik, biyen kowe wong elek. Nggih, Kowe nek ngono kepengin nyantri ning Ngerang. boten. Lho, jare pengen sekolah, Kepengin dadi wong apik, Mbah. Kula niku wong elek. kepengin Dadi wong apik, terus golek nggone Mbah Ngerang. Nek ngono kowe kepengin nyantri. Boten. Alam Nama Cokro Joyo iki piye? Lho kula niku omong apa anane, Mbah? Lah iya. Kowe niatmu kepengin ketemu Sunan Sing Rang. Nek wis ketemu, kowe biyen wong elek, kepengin dadi wong apik. Nek ngono kowe kepengin nyantri. boten. Lho. Sing ngongkon kula niku ra wong baen-baen lho, Mbah. Oh. Aja mbok srekali terus. Nek ngono, Aku anane ngene. Hei! Mergo dikongkon karo Hei! aku. Meneng iso ta ora kowe?
Mbah, jujur ae Mbah aku maling biyen. Aku maling. Maling. Kowe maling. Ya. Do meneng ae ana wong dianiaya, do meneng ae. Nama Padawara. Sing sabar. Nggih. Kula aturi sabar. Boten sabar. Jeneng maling. Lungguh kene. Kowe anu cedange Cegati. Sekali be. Ora apa-apa. Aja wedi. kowe biyen maling. Mbah, Penggaweanmu maling. maling. Lah nek wis maling nentuk kaya mbok gawe apa? Kula nggih mangan. Pokoke nggih nyukupi nggih kula nggih seneng-seneng. Kula nggih ngombe. Kula nggih golek wong wedok. Aku ra seneng rabi yo, Mbah. Mergo kowe seneng ngono kuwi. Heeh. Le nek niatmu biyen kowe penggaweanmu maling. Kowe bocah saka ngendi? Nun, Bocah saka ngendi? desa kula Widara Kandang, Mbah. Nek ngono kowe serawung karo Sondong Pakuwon. Lho, Nah, seto. Widara Kandang kae kondang sing jenenge Maling Sondong Pakuwon. lho, bae wis krungu. Wis keprungu aku. Tenan ta ora? Oh, hapus-hapus. Kok apus-apus piye to? Sondong Pakuwon kuwi maling julik wong sing tegel lan mentala jugil gedhe kelian yen keprokok dipaten. Aja tuwakmu. Sondong Pakuwon niku pakku. Heh? Bapakku. Pateni, Bu. Lungguh sing apik wis to iki. Namas. Ayo lungguh kene. Capek ngono lairmu lho dina apa? Bocah das. Kene lungguh sing apik. Tak ning kene ae, Mbah. Wis ora apa-apa wis kene lungguh sing apik. Singan. Wentos bobol. Namas Padawara. Rusak jeneng kasunan radio. Kaya badame colong ae, kok colong nak badamane ning mure-mure. Eh, Sing colong kair gajak. Tok lumbo biru. Bocah, Nun, Mbak. ngene yo. Pancen aku ora nyalahno. Al insanu makhlul khata manusia. Kuwi tegese saben-saben menungso kuwi bakal nglakoni lali lan salah. Angger wong yo, Mbak. Angger wong Berarti aku barang niku yo, Mbak. yo klebu kowe aku kabeh kuwi tetep lakoni lali Lah iya. salah. Iki yo. Iya. Sapa Kowe gak. Wis lungguh ya. Namas Padawara. Oh, nggih. Aku njaluk legane atimu. Niatmu ki tenang apa wis mung krana saka kepepet kahanan? Tenan, Mbak. Wis ndambuk aku. Kok ana apa lho? Aku gelem. Kowe niatmu kepengin dadi wong apik tenan. Batin lahir, batin. Lahir batin tenan. Batin lahir. Batin lahir piye? Lahir batin. Lahir batin. Niatmu kepengin dadi wong apik. Tenan. Lah kuwi muni kena diarani kepengin dadi santri. Santri ning ngerah. Yo kaya kae. Pengen dadi wong apik, Mbak. Apik terus dikandani kowe. Jare nggonku iku nek ngono ku diarani pik apik nyerbat. Nyerbat diasem kono. Langsung dhewe oh. Mertobat Yo robat kok nyerbat.
iso, Mbak. Iso. Syarate. Aja lungguh nang kene. Sing madhep aja ngono. Jare mbok kon Lungguh nyang kono. ora mbok dongane. Iya tak dongane ning kematmu rene. Wong mbok saduk. Ora aja saduk lho. Kaya gang. Nak Mas Patawara. Oh, Nggih. Coba dibaiat ning syarate siji lho. Ya apa, Mbak? Kowe kudu mlebu agama Islam. Jeruk, Mbak. Jeruk. Jeruk. Wong agama Islam iki golek Ngelekno wong ta rek, Mbak? Ngelekno wong ta ora? ngene lho tegese jeruk kuwi ora kok mesti ngelemke wong. Kawero iki ora ana watese. Tegese kepineran iki ora ana watese. Nek niatmu kepengin dadi wong apik, kowe kepengin mlebu agama Islam. Agama. Wis di agama ta urung? Duwe aku mbiyen tau duwe tapi tak dolok, Mbak. Kanggo tuku ngono-ngono. Wong mung 2 gram kok. Agama kuwi apa kok 2 gram? Ali-ali. Ya. Beto. Beto kowe kok. Beto aku. Ora ngerti. Bae tak kok bae kowe duwe agama. Aku duwe 2 gram wis tak dol. Iku dudu agama, to beto. Sing ngrungokno aku tak kowe. Agama ali-aliku. Beto. Manis. Aja mbok tekakno tembang to. Agama kuwi ageman, yo padha karo ali-ali mau. Penganggonmu ning ora mesti ali-ali. Dewe. Dewe. Lho kowe weruh pra agama weruh pra. Agama weruh pra kowe. Apa didoy bae? Ya Mbak aku gelem. Ya, Ana apa ae karo mbae aku manut. kowe kudu tak bayat sik. Loro. Ora. Anut. Dadi Patawara. Oh, nggih, kula. Bayat yo. Nggih, Oh, bayat. bayat. Terokno sawono. Ya, manut apa sing tau ucapkan manut. Ya, terono. Ya. Salaman, salaman. Loh. Waduh nerokno wae aja nerokno. Loh, oh, alah. Nerokno sing tak ucapno engko. Lah wong ngomong aja mbok terokno. Salaman. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Baraka. Aku terokno muni engko. Iki mau lho. Nek wis muni. Bismillah. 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 Das. Bismillah. Lan-lana. Bismillah. Ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim. Iso Urung rampung. Hei, suruh rampung. Rampung. Aki saya. Ashadu Allah. Iki kira aku. Asra, aswaru, Asraparu. Ya semono. Iku kulo asraper, aswayu, remi lho, Mbak. Yo, ning iki ora tekan kono. Wong pahit to jam. Iki cara carane wong sing ngrasuk agama Islam ning kasunanan. Sapa lho kowe aku. Bali. Bismillah. Wis lan milah. Kok bisa nomor wis blas. Kowe lan kowe. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wirrohim. Ashadu. Allah anyar. Ashadu Allah. Ashadu Allah. Ilah. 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 Illallah. Allah. Wa ashadu
Kanjeng Nabi Muhammad itu utusane Gusti Allah. Ora Kono apa? Hah? Kono apa? Kon mecel biasa. Yo, ora sok agama Islam iku. Manu Mbah Muhammad kan lho kok napa karo Mbah Allah. Nabi Muhammad. Coba Ya yo mangke muni rek. Ora ana Gusti sing disembah Mbah Allah. wong kejaba Gusti Allah. Lan Mbah Muhammad Tambah Muhammad Gasem. sane Gusti Allah. Kok bingung wong. Kene lho dang kene. Baleni pisan gas. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim. Nirrahim. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah ilaha illallah wa asyhadu anna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad Dar Rasulullah. Sah wis ganja pemirsa. Sah. Wis Ini rupanya kandani kelak wis dadi santri oleh Kasunan. Ya, yo. Wis dadi wong apik, Bang. wis Wis dadi santri rampi mulai nyolong buat. Kok tak apa ini? Lah kampinan apa? Engko tak tukono. lah iki ngene lho Dang. Gandeng kowe wis dadi santri ning Kasunanan Ngerang. Jengenem lodang disimpen ae. Piye, Bang? Ngene. Mergo kowe mbiyen maling. Mongko urung apa-apa oleh kumejang karo murid-muridku kowe wis teko. Jenenmu tak ganti maling kopo. Kowe ra muridku. Iya jengenem lodang. Mergo kowe maling ilmuku. Urung apa-apa oleh ngandani muridku kowe wis teko. Mulane jengenem tak ganti maling kopo. Wis gak lodang. Wis ora lodang. Aku engko nek muleh aku kandha jenengku Maling Maling Kopo. Santrine Mbah Ngerang. Lah, iki ngene tak kandhani. Iki aku arep babar ngelmu anyar. Sapa wae oleh nanging syarate kudu nampa kembang Kastuba Jati sing seminggu dipethik ora layu. Saiki Oh iya, sing menehke sapa? Anakku wadon loro. Wis kene kono, iki tak wiwitane tak timbalane putra. yo Mbah, aku tak ning kono, Wis Mbah. ning kono. Narayana. Kene yo. Kewajibanmu piye? Rampung kabeh. Mas-masmu padha rawuh, ya. Ono salam pambagyo kanggo masmu. Ya ira yo entuk pamujimu nggoning pun gagang suwan ning ngersani. Rama Sunan Ngerang kalis ing sambikala. Mung pamuji tampani. Kae karo kusumas kono to maju. Ora usah jikul bekri wong karo masjid dhewe kok. Maju. Ya Roro. Kantuk pamuji kanggo suwatan ing Kasunan. Ayo no.
Isin ana apa? Wis kene ora apa-apa. Lah iki jenenge maling kopo ora iki mulai tanya. Mbak gasem ngono Mbak. Mbak Bayum ta piye? Kang Mbok Roroyono. Kang Mbok Yang lairno aku piye, Mbak? piye? Sing lairno aku ki mbokku wis mati. Apa nek Kang Mbok iku mesti mbokmu? Iya, Mbok. Oh, dadi nek mbok ki mbokmu. Mbok. Ya Mbak Ayu. Iki, Mbak. Ah, Mbak Ayu. Ono wae. Wis, Roroyono, Roro Pujiwat, Titi Mangsa Kala, nggonmu aweh kembang kas tubuh jati. Dumateng para putra siswa kula aturi jumeneng. Monggo kadang pradoga kanthi kairing tunggal. Ayo ngajeng le, ngajeng. Kyai Roroyon nelakake gunging panuwun sing tanpa pindhan dening Kang Slira kersa maring Jepang. Iya, Pak. Yayi Bathara. Terus putih Kakang Cakrajaya. Nggon nira nglamar kelawan Roroyono. Aku sing tanggung jawab. Tegese tanggung jawab terus putih. Nanging Yayi Bathara. Aja kaya ngono caramu. Aja kaya ngono jajakamu. Kang Slira sawijining bupati ana ing Kabupaten Mondoli. Yen to pancen teteloke tresna marang Roroyono,
aja nganti kenjit jamah marang panjenenganing Rama Sunan. Mula sangga kowe Bupati dadi pengayoman ing gone Kabupaten Mandalika. Kuwi diajeni nanging ing gone ngerang ora ditrapsi lho ya. Kacau. Coba sawang kepiye tumindahe Rarayana kangelan. Bro. Nanging kowe kudu sing sabar. Iki menyang endi papan tumine? Kasunan ngerang. Ayo kene kowe ora bisa nyangkut marang hawa lan nafsumu. Sing jalani aku ning sing jalani Rarayana. Nek perkara iki ya ora kaya ngono karepku. Yen kowe sapiro karo aku ora dikaro. Ayo. Rama Sunan Kula aturi nyarakaken punggawa. Namas Patawara, nuwun sewu panjenengan badhe napa Rama putraku sampeyan kampung nglamar Rarayana. Nuwun sewu Namas. Wong bebujuan iku ibarate wong keplok. Wong keplok niki kudune tangan loro. Mboten iso keplok tangan siji. kosong maksudipun menapa wonten pandhe kok kalah karo silat mokal. Oh, ngaten nggih. Kula gadah ning mboten gaduh. Wong bebujuan iku ra boyo sing nglakoni. Nek kula pancen duwe ning sing nglakoni Rarayana. Nggih, Kepareng menudal sawetawis. kaya kumakaken. Rarayana ora tambali nduk. Patak warak niate kepengin nglamar marang sliramu. Kowe arep diboyong ana ing Kabupaten Mandalika didatu krama apa ta dipundhut garwa kalawan patak warak. Kowe arep dilamar patak warak. Apa pun tanggap ing Sastutra. Boten wonten inanipun anak opani karo nggih kamangsa. Yen sedaya para kawula munggahe panjenengan. Yen tangga saged kanggo Rayana badhe kula singangi dados garwanipun. Kasunan ngrep badhe kula gawe geger. Kowe men keplak-keplok ae kowe. Seneng atimu kowe. Murid to bento. Wong tukaran niku nek boten disemangati ora rame, Mbak. Oh, bocah koclok. Kok nek kula meneng ae darane kula niku wong ora duwe. Iki murid padha murid. Jobet kok. Hus. Kok yo ben. Lah wani padha wanine ne, Mbak. Lho, kowe iki piye to? Lah karuan engko nek sing menang dikei hadiah karo Mbak ngerang. Watam sisek kono. Lah kok malah kok ngekeki hadiah. Pujiwat. Kono derek mbayumu ya le nduk. Nama Ram. Nama Kusumasuk. Panjenengan kula aturi ya ampun dados paling muga kowe gandeng wis kowe nyangkut kebutuhan ono kowe ngisi madrasah ya kanggo Waalaikumsalam. kowe sik Waalaikumsalam piye ora ngono Aku ape pamit kaya kene pamit ora Waalaikumsalam kudune Assalamualaikum Waalaikumsalam iku kuwale karo sapa? oh iki piye to Waalaikumsalam, Mbah. ora Waalaikumsalam Assalamualaikum Waalaikumsalam. iku kuwale
Lah kowe ndisiki kok. Lah pengen iso kok. Gus, nek kepengin iso aja ndisiki. Anut sing urung iso. Simbah lucu deh. Gus. Kowe assalamualaikum, aku waalaikumsalam, kowe ape pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Aja terus ah. Nek pisan yo wis. Walah lah murid kok kocok iki. Ya, piye-piye kae muridku. Waduh, waduh, waduh. Gus. Hei, sikilku boidak ya, Bang. Lah sing salah kowe kok. Kowe ning mburi gambaran ana apa, Heh? Jenengmu sapa, Le? Jenengku Pilang, Bang. Bilang. Iya, Lah kowe teko kene ngopo? iku melu Kang aku. Sapa? Kang aku. Sapa kang anu? Ojak. Lodan kaya kamu. Iya. Dadi lodang kaya kakangmu. Kowe yo kepengin dadi wong apik. Yo aku pengen ngaji, Mbak. Kepengin dadi santri. Pengen dadi santri. Yo kaya kakangmu kae mau. Ya, Ken biyen yo maling. ya. Ya. Nek Ya kowe Mbak. Oleh apa ora? yo entuk, ora entuk iki napa to? Nek kowe kepengin dadi santri, kowe yo kudu kaya kakangmu tak baiat. Bayar niku apa, Mbak? Yo tak baiat iki tegese kowe tak Islamke. Kowe Islam. Yo kaya kakangmu mau. Sing piye, Mbak? Lho. Lah kowe ning kene wis suwe ta ora? Suwe. Nek ngono kowe ngendiri kon kumulan karo kakangmu kae, Ya roh. murid-murid kabeh. Astagfirullahaladzim. Nek ngono jenengmu yo maling ngendiri. Jenengku Pilang kok. Saling kentiri. Kowe kepengin dadi santri ta ora? Kepengin dadi santri. Nek kepengin dadi santri jenengmu Pilang yo disimpen Dilah ya, Mbak. dileh maling kendiri. Lah nek barane maling kendiri, Mergo kowe ngendiri ngelmuku karo murid-murid kae mau. aku ora jarang. Orang jarak kok. Oh, wong mari ape mlebu ana wong mau lho. Mbak sene kene sematane mendul sakobokan. Oh, kae mau Bupati Patakem Siset. Patawara. Patakem Siset. Lah iku. Ya Bupati Patawara. Yo. Yo. Ngene ya, Le. Kowe tak baiat kaya masmu mang. Ya. Ya, Mbak, tak rungono. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. lho kowe tak baiati kowe kok kowe ndisiki. Lah aku krungu kok. Nek ngono kowe wis apal. Apal. Kowe wis iso. Iso. Nek ngono ya wis sah dadi wong Islam. Ngene lho. Yo maling kendiri Yo, Mbak. wis ana dalil inna dina indallahil Islam. Kabeh agama kuwi apik, nanging sing sah kuwi ngarsa dalem Allah agama Islam. Ngono ya, Mbak. Mulane ana melok kakangmu nang mburi, kandha nek jenengmu maling kendiri ya. Aku paling kendiri ngono ya, Oh. Mbak. Nek ditakoki santri yo, aku paling kendiri ngono ya, Mbak. Itu bilang lho ya. Ya. Ya wis kono. Ya. Jalur pamit, Mbak. Ya. Assalamualaikum.